langit kakang putri sapa muda sedaya kawula nyuwun gunging pangaksama pemuda desa Sekar Arom namanya yang penuh perjuangan demi kawan-kawan. Perayaan ini yang besar sekali untuk meringati pementasan yang hari ini. Ayo podo suka-suka supaya gembira kancane pemuda acan rupa kewan melu perayaan supaya negeri bisa kehormatan mila para rawuh kakung saha putri kersa amreksani rupa amadeni ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda katos sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun gunging pangaksama jok yo
poso haji lamun kuwasa dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa Yang terakhir kalau Pak Borjang Jogja jawabnya istimewa. Jogja istimewa. Terima kasih teman-teman. Selanjutnya anak kita tutup acara panggung dengan hamdalah pertama-tama. Terima kasih ya, akhir kalam. Selamat berjaya Iqbal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, dadah semuanya. Sekali teman padut, lalu boleh duduk, boleh meninggalkan tempat ya. Boleh, jangan loncat lewat tangga ya, lewat tangga, ya, lewat tangga, tidak boleh loncat. Iya, oke. Terima kasih. Iya, oke. Iya, makasih. Ayo prakanca padha olahraga supaya padane rasa sinambi maca ireng-ireng kaula ingkang miturut agama. Ayo prasedulur Islam sedaya bebarengan ngarewatono maring miyose Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo prasedulur Islam sedaya bebarengan hormatono maring miyose Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal kaparingan siksa lan laknat geni neraka kang bulat. Nanging sing padha gelem menghormat besok yen ana akhirat maring miyose Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Apa inadina indah Islam iku dawaya